Yo sengkan. Yo. Mbak Elisa Urkarus Alaso. Heeh. Sinden songko lambelu no. Iya, pancen bener. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Heeh, nek awan. Yen esok sugeng enjang. Yen awan sugeng siang. Yen sore sugeng santan. Yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake iki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi guru basa Jawa kok basa Jawa teng pletonan murid e pekok kabeh. Oh iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar Budi Pekerti padake. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem. Yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijep-jepke. Dijep-jepke piye coba? Digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen eso sugeng enjang dendeng, deng solololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muride betah. Aku murid... nek ngajari bocah-bocah kumpian basa Jawa kaya ngono. Tak jepke. Tadi do apal sugeng awan sugeng siang sugeng dalu sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. guru basa Jawa berarti kowe biyen tau mulang SD. On sampunate. SD Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene yo mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ra sekolah kene aku ngerti yo. Kok saget? Ana telu sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Budi Wati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Kuwi. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya. Lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus ini Iwan. Aku ketaku cilik ngan bapakku cilik mbiyen wae Budi Wati Iwan wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok sebene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan ya apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda, nek mbiyen kae lagu apa di basa Jawa mesti iki laron apa? Ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, la kae suarane apa? Lho kae suarane montor mabur. Nah. Oh, ngono. Lho kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada ya, An ya. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora ya, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane wae nek takon aku marahi kopior kok. Piye kok takon? Aku bola-bali takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ya werna-werna, pertanyaan iki werna-werna, angel. Pokoke aku dhewe aduh modar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soal nek kembang Lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambel apa jenenge kembang kambel mangga. Kembang tebu apa bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono kembang iya. Tebu sing kabur kanginan. Ya bener kuwi. Ya bae ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti. Iya. Ayo saiki marahi mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi yo kembang Lombok iki, kembang manu, kembang kambil manggar. Bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo saiki nek ditakoni anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab ngono kuwi. Wi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Asing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus gunung-gunung jeblok. Guru apa? Murid e iso takon kok. Pertanyaan, Pak, besok pas kiamat itu sekolah masuk enggak? Ya deke
kebelet prai yo. Yo kuwi. Wah, tunggalane. Aku yo tak omongi iki yo tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang ada yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab koyo ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh. Bocah ki macam ngopo? Saking kritis ya, Pak. Nah, iya. Bocah pinter ya. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Kowe ki saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Yo angel opo bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca. Wah, kritis tenan, Pak. Nggo maca piye? Yo ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, be ubu dek idi budi ngono. Iya. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Trimo dek dolanan TikTok. Kuwi bocahe dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya kalau saya enggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak, ibu dibayar tapi enggak kerja. Ngono kuwi. Wani koyo ngono Pak bocah jaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter ora ngakali yo kalah karo bocahe. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya enggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono? Oh iya, nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu enggak bisa baca 50 juta nanti kamu dibohongin loh. Harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati panjenengan. Yo disiasat pancenengel. Panjen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisio Sengkan yang dulu hampir enggak ada sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo saiki menang apa macam-macam jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok ora murite saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono po anake. Iki ora petok. Petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kuwi barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya. Nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya, Mak. Dadi sik ngendang iki ya mantep tuh, tuntung tang tuntung seneng. Ngendangi mempeng, sik joget ming alun-alun ya ah wis. Ning ya ono, iya. Tung tung ngono kuwi wae wis rasah. Iya. Iya. Ya ono sinten sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi dek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Oh, aku ramune ya. Aku ramune. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa, ya. Ayo ngene nembang apa sa? Ya. Apa wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Sik meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedoyo. Oh, ana kembang rawe. Ya. Rawe. Kembang rawe. Ha, ya. Kowe anu apa jenenge? Ya iki ana Pak Sumbang sa. Napa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Oh, Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik ra apa-apa iki nggo conto karo adik-adik Nadianto nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar, Fajar. Ya, yo ra apa-apa kene, ra masalah. Adoh iki omahe Klaten kono. Mbuh tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Oh, sepele. Iya. Monggo Mas Fajar belan-belan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Nah. Tampilin ini dulu mic ya. Monggo Mas Fajar. Kowe engko sing nembang kembang rawe, Fajar wis sing anu bawa slendro apa Jar sakarepmu? Okay. Lho, malah watuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slendro. Sinom mawon ya, Pak? Heh? Sinom Grandel. Sinom Grandel? Nggih. Lho, elak tenan. Iya. Ki Nadianto ora le sinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya iso ora iso. Le ning wong buta ki iso maca huruf.
Braille. Ata sah? Bisa ya, bisa. Ning digrayahi ngene iki. Inter deh ini. Tapi raya. Sekarang Braille agak di agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf Braille hampir dilupakan. Oh ya aja kowe aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca. Karena kue... ada Android ya berarti semua ya, ke Android. Semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Sayang sekali. Monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf Braille. Ya kui. Helen Keller dulu. Saka ngrayahi apa-apa kuwi. Lha maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf Braille kan digrayah to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayahi. Oh iki A, oh iki B. Oh iki. Apa iki? C. Kok iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Yo. Memanismu hangut jiwa. Ayo, nganggri kleru pelok tak dedek cengelmu. Soalnya aku bina pelok. Agawe ruci tenggal. Agawe ruci tenggal. Aku pendak-pendak eneng meng cacak ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing okay. Mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno-kuno diasmu ya. Ya sekarang ada fatwa kan wingi nopo nggih, Pak? Ten omah niku kula nyenggah nyetel ringgitan panjenengan. Lah kok anten suwat? Oh, apa mari ngantuk ngono. Sampe sik muni ngono. Ada orang cakap kau tadi. Oh, ayo. Marai ngantuk. Radong kok gue naik. Belum iso ngantuk, Wang. Ayo. Gue ngantuk karo orang orang podo ayo. Mas Fajar naik ngantuk Freeport mah. G. Podo. Yo. Karena Roro apa kang si Natyo. Wah nganggo diminir ki. Enane-ena. Upama munduta rukmi. Tartantu kau iso tekan kene iki mau. Chat WA aku no. Oh. Mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Neng SD Kanisius. Kula derek nganu nggih, sowan nggih. Yo, mbok le nulis piye? Yo. Pripun Mas niku sing nulis pripun nang WA niku? Nggih, pakai suara. Jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada. Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Tapi kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi menyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Lah jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Hah? Ajeng kirim foto. Lah kirim foto. Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Kirim kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten, lha wingi rak. Lha wingi ajeng kirim lemari pojokan ruangan. Barang tak takon iku iki ngopo ae parah ngono. Masuk mboten foto kula apa to dengkulmu mlotot. Foto meja, foto kursi apa? Aku lho ora weruh e, Pak. Berarti selfie tapi lopot ya. Mboten kula wingi ajeng napa nggih foto-foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu. Juara 2 tilawah se-Solo Raya. Wah, lae. Luar biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sopo mene? Fotone bulkutan bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama ibarat wong numpak perahu
mampah tanpa pelah ing madyaning ing cala nidhi temah kunjing temah kunjing angin cong neng paku lingan ya matur suwun iku sing sing nembang ben Mbak Elisa ya kowe mawis dikai wis diparingi ro Mas Gun durung sampun oh ya wis ya kuwi wae kok ya mawis tak omongi kok ya Mas Fajar pari ngono kono, caos sono, wis kono Bali. Men dituntun kok ngeleleng ora. Pelan-pelan Mas, tak tuntun. Ngeleleng ora sama-sama. Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa yo cangkeme yo elek. Yo mbangane kesampar. Ha iya. Ayo cak ngawur yo ora. Iya. Iya sebenarnya yo, ngak anak, ngono kuing gue contoh. Yo, tur dasari yo, kejebol sokoku yo, aduh, penjenengan lagi penggemar seni, penggemar budaya, soko Klaten tekan kene, men supaya iso nyumbang suarane, tinggu contoh karo sing podo, nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Ayo sa, atur ke, kembang rawe, monggo, yo, atos. Ini orang anggu kaya mau ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kaya.
Itu batal sebiah masih bersama ya ya nyeneng ke ya ya Mbak Elisa Orcarus Alaso ora Oscarus Udu Os mau ngarani bapak mau Oscarus.